Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi wis gak leren-lerenan bos. Jadi setelah take video klip neng ndinge ning dunia ikan di pang. Di kapan? Tinggal lah. Tukang las. Oh iya ning tukang las neng terminal ning stasiun ning pasar Pelabuhan barang. Pelabuhan Ratu terus neng pantai ndi. Lho, mat, gak percaya mati lho. Yo mat Video klip wis dadi tapi lagune rung dadi, Mat. Ngene iki wong kalah cacak tapi menang ati. Iya toh, kalah cacak menang ati, Mas. Nah, jadi kenalkan beliau. Jadi jenengan nama sinten? Dondon. Dondon. Aslinya Bonagung. Gading. Gading kenal Basuki yang sekarang kerjane neng Jiwan. Dadi apa kowe lho, perangkat desa apa piye? Basuki. Nek desane Gading. Dusune Blawo. Nek kula. Oh, nak iku Gading. Dusun Gading. Dusun Gading Basuki wong rada lincip. Lincip. Yo, SMP koncoku Mas, karena aku iku sekolahku ning Maron biyen. Ya. Sekolah teknik. Nak Mas e? Ami. Gading. Nggih, ami. Karo mah blekok endine? Tau bedil blekok ning Gading. Kuwi to ngene ndri, arep ngene ndri. Dudu Gading kuwi to Mas ndi? Pamat. Alfamart Kidul. Nggih. Notok masjid. Masjid. Jenengan? Anan. Jenengan Anan. Nak nguwanan terus omah blekok. Yo ngiwo, bambrongan to, Mas. Penguanan terus Rene lek. Bocor nih. Bocor. Ini, lho guru vokal lho. lanjut. Oh lanjut ya. Enek Mas. Kuwi masjid ngulon terus aku bedil blekok ning kono. ngulon terus notok du. Notok duk terus blekok ngidul sithik. Betul. Nah. Lah pas totokan kuwi, Heeh. kuwi nek bambrongan burine kidule ngono. Pring-pring aku berburu blekok ngono. Sampai ndi? Lah niku ngidul sithik ngulon. Ngulon. Tak iki semalah sak omah karo blekok Nur. Ora iku sing ngulon. Pom bensin. Ngulon. Sing tembusane Metune asline kulon pom bensin, Pak. oh kulon pom bensin ya pring-pring kok kuburan kuwi to. Yo. Ya wis kuburan kuwi. Kuburan mbahmu. Kuburane nyetan terus. Nah, Nyetan. Jadi kan ya paling enggak 1000 langkah semut lah. Sampai. sawitik berarti 1000 langkah semut. Sing ngeri-ngeri iki tipe humor ngene iki biasa wae dhewe wong humor lho. Yang Monglos. Wong lolos ya, tapi itu kita rantene. jenaka. Ngono. Jadi masih adalah ning ndi to? Kene ora ketok. Gitu ya. Jadi ceritane Mas iki nak koyo sampean iki bagian apa Pak iki? Mixing. Jenenge koyo Mas Oki apa jenenge? Regulator. Sing ngono. Recording. Sing iso gak ning Sing kalima to. Kalima sing sampe. Jadi Mas iki adalah apa sebenarnya swara ngono lho. Iya. Sembuh kok gak ngerti. Jadi peniti. Nek ning grup nek peniti. Peniti. Biting. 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 Jadi aku gong apa ya? Gong mapan lagu gong mapan. Jadi ini take ulang untuk laguku sing mbek mau tak gawe video klipe ngono. Jadi gak apa-apa lah video klipe dadi sik ngono. Ya, Geng. Siap, Bos. Oh, Geng. Jadi intinya tadi terus Lekmat, iki koncone Lekmat tak nemrene kanggo tek ulang lagu kuwi. Jadi ngono iya. Yo. Jadi muga-muga lagune ya pengen dirungokno, cah cilik barang enak ngapalno ya, Mat. Cara di piye iki? Terngiang-ngiang ning kupinge. Menak ning kuping lho, meskipun wis biasa ngono menake. Menak apalane karo menak kocakane kendang barang lho iki. Lali. Lali ya mat kendange. Tapi gue alat, Rap. Wis gue alat Mas. Iki apa toh?
Udung ya. Apa iki? Yang ngarep Mas, Bupacel. Iki apa to? Alah aku wis larut mati itu kok kaya. Mak kene kopi geng, mak kene kopi ngerti aku mau mangan. Tasik ojo kopi ini. Nggih monggo. Bos. Berarti kowe karo Mbak Rin tek vokal. Kemarin wis kon dandani sing Suaramu. sing bagi aku to. Karena ben aku kan pilek to, buntut to. Hmm. Dadi soalnya bindeng. Terus gimana guyu wong to Ya. kan ya wong seni to Ya. Gak benak wae di rumah kok. Bindeng soalnya kok tak emen. Namaku tuh Cemar. Yo. Setidaknya ya nak bening ngene iki ya. Nah, terus saya perbaiki. kan memperbaiki masih, Bos. Tapi sampean tadi pas ditelepon karo Mat iki piye? Iki kono neh ngono. Alhamdulillah. Malah alhamdulillah ya. Tapi udan ora ono, gak udan ya. Dan terus buka ngombe. Kok iki udan terus buka ngombe. Berdino ya. Udan terus buka ngombe. Diserang pantes serang melok duwe. Wih. Jadi gak kenal ya jenenge Basuki. Basuki Gading. Cara kenal anjir. Ambek rata nang ndi Mat alatmu, Mat? Ya tetep nang kene. Nang kene. Oh iki tas tene. Ya wis nang kene iki orang tani kerja. Orang tadi siapa? Ya aku iki bareng karo kaesan acara. Dandung-dandung ki ngaruh. Kayak ngaruh. Lepu. Lah nak jangkrek-jangkrek iki. Oh ya kuwi malah dadi bumbu. Wangke akeh Mas kene orang-orang akeh piye. Jadi pas rendeng ya, pas kodok ayo klung tung klung tung klung. Kacik ya, Bos? Nyapu tak dikat. Oh, rasa. Ora usah sampe Kuwi ngebel ngomong sapa? terus takono. Ki ngebel Basuki Gading lho jeling. Minggu malah ditekono karo penonton. Sepil Basuki Gading. Iya, sepil narko. Dempene dan narkotika, narko. Lho tak kowe kancaku aku ning ngono to. Sepil narko. Wah, iki cek Jakarta wonge. Iki kating mulai. Barang telepon mesti sesuk ngebel Basuki Gading. Fotone gak enak. Ini ora dapat fotone profil ya. Iki. Duh anake. Anake. Gak enak. Nek kowe nang Facebook. Nah, biar mana masjid niku nyetan. Guna. Pokoknya gading, wis jelas gading. Gading iki desa ta, Mas? Bisa. Berarti anak dusune. Heeh. Ora, Bos. Nek gading tok ya ombone pol. Nemen no. Kandhane berarti awake dhewe golek blekok ning gading ya. Ben aku golek blekok to. Berarti hitungnya blawo. Blakok ngono iki. Pokoke Yang gini kiplik. pokoke masjid nata kuwi ngulon ning tekuan kuwi. Tekuan kuwi kan nak nata rono kan ya pring-pring berjajar to. Lah kuwi gurine omah sing etan Tekuan kuwi? pring-pring gurine. Lah kuwi ning kono. Omahe. Omahe. Tapi angkel. Alah, Nggih. angket aku jak-jakan. Iya. Tenan, Pak tenan. Gak enek tipak wong sitok gak enek, Mak. Nek gak enek tipak wong, tekok kowe. Bambrongane si utuh. Ketel. Dene wonge ning mburi omah koyo ora nangkep cedak karo bambrone, tapi gak enek tipak skill wong koyo alas. Model. Angker. Angker. Angker saya itu angker. Lah angker tak gulung ya iki. Ya tenan ning mburi omah ya ambune ngono kae. Langung. Terus enek koyo nang kono nang bludus swara bludus Mak. Doh, buar ngene. Apa ya? Ya ini kok nek swara bledos. Padahal adoh ke nganu, adoh sanaken. Ya dalane ya dalan cilik kuwi, dalan biasa kuwi. Dalan kampung. Bae apa sing bledos? Biasanya kuburan Pis. Dene bledos yo banter keblok. Bae tak kira jokes. Ya tenan bledos tenan. apa berhubungan kali niku kuburan.
Biasanya kan kuburan bios. Gak enak kuburan niku. Lebih ya kuburan gila. Gak enak. Gak nyapa kok angker. Maksudnya enak momen nyapa? Cerita. Terkenal e. Terkenalnya itu kan danu benar sing ngambah gitu. Terus rumah gitu sing omah api kan dulu wong suwi. Jadi kan dia kan. Oh, udah. Ya kuwi omah blekok dadi ini blekoke ndi-ndi maneng pring iki wak blekoke kok gak enak sing mek ngono. Mbek angker ya. Tak bedil iki. Dik pikir gak oleh dibedil. Oh, gak ngono. Oleh. Kan untuk daerah ndi Magetan dino iki sing gak oleh dik. Ponorogo. Ponorogo. Ponorogo berkuku barang kuwi. Gak oleh, lestari ning kono. Lestari. Lestari apa ya? Nek wong kono ya oleh, maksude Wong jowo. ya wong jowo seneni. Ora dicekek wong kono dhewe. Ya, maksude apa? Jenenge Perdes, peraturan desa. Syarat ya ketentuan. Nah, kuwi tapi nah wong kono ya oleh. Angker ya. Layak. Ngguri omahe koyo alas gek ning tintri. Nek tintri mrene wong nyoba. Dadine koyo aku wis diumbar ning kene koyo wong asing ngono. Cara wong kono ya diumbar. Ki sapa itu? Dewi. Aku Nodeng Dukawan. Mat. Mate klik tau melok mate klik. Gak melok mate. Enggak, enggak. Aku panter nggosak awake dhewe. Iya. Eling ora to? Terus anu, napa Pak Di? Pring-pringane niku mboten nate di rempah. Ora gak dirangken. Wis pokoke wis sembarang tukulan asem, tukulan ana wis ngawur ngono. Carane Benar-benar tidak terjebak. heeh, makan cedak omahe mburi omah ngono tok to. Sing ana madhep ngidul, sing kene madhep ngalor. Tapi tengah pring. Kuburan. Singgur-singguran tapi pring iki kata kaya yo gene aluse yo gene wis luaran kaya wis ngono ya. Angker tenan. Banyu nggih jere. Aku ngantek. Aku kan gawe teleskop blak-blak kok kan tak culoki kalang. Mangel gede no. Sing blekok gede. Ngantek aku ki nunggu ning ketelan iki. Blekok mencelak aku enten padang bulan tengah. Bulan ngono blekok ketok tak bedil tapi gak nggo senter. Tok. Lho dalu to niku. Bengi lah awan yo gak Awan wedi. yo nibra, Mat. Awan iki golek genggek kok piye to? Bengi blekok turu. Heeh. Dibaya angker iki. Layak. Tritis iki ketok. Gak enak jalan setapake. Gak enak. Kan jare nak mburi bamban diresaponi. Limit. Limit wong. Gak enak. Kok ngene ya model wong iki gak tau ning mburi omah wae wong iki. Gak tau ning mburi omah kok. Berarti yo Angker tenan. Nek gak diomong iki ya gak ero to. Ngerti. Ngonco. Iya, berarti kene wani bedil ning kono angker iki. Ya. Ketok iya to, Mas? Tak bedili, Mas. Boleh pira anggo sak pokoke, nganggo panter iki lho. Gogok petok. Gogo petok tau wadah sak tak. Terus omah kuwi mau masak, walah. Ora kena tak kendel sak dik. Ora iku. Metu, Mas. Dire nate lho anu. Lah blekok masake dibeset, Mas. Set. Dibeset gak mbok bumbuti. Alah mbok jar saiki ngono wis nglokok, pratek-pratek, ndas dibuak, sikil dibuak. Wis Do nih. dodo tok ya. Lain mentok dulu. Gede iki sak mentok ngono ya iya. Ngopot, Mat. Cilik to, Mat. Blekok ya blekok cilik. Blekok cilik. Aku ora sama mentok. Ya flamingo. Kok sesak banyak to? Arep bango, Mat. Kontrol karo blekok ki padha apa ora to? Ya sarane ya beda Tapi nang dulur kan. Nak dulur, Mas. Kontol karo blekoke beda jeneng tok ya. Bis kontol baris ngono kae sing baris nek on laktor. Lah ngono kae. Blekok ya padha. Terus gedene sak mentok. Alah. Wong Cilik, Mat. Gede lare tok. bahasa Iber, Mas. Flamingo kearifan lokal dulu. Flamingo Jawa. Sapa iki? Ang Sowi. so iki mesti iki.
Enak kelek tuh kan. Kel? Nyampe tadi joboy. Terbulan di Sing kejut sapa? Kalek. Jadi ngono lho, pokoke iki aku arep tekulan sing laguku sing jek rompibet sing ben iki ya maklum ya ora penyanyi tapi pengamen. Suarane elek aja di anu pokoke tetep dinikmati ae suaraku sing ngempuk ya iki. Enggak telo. Kok telo sing anu ya wis. Sing gedhog di luar sana ya. Wis ngono ae. Terima kasih banyak sudah menonton. Pokoknya salam asoy, salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.